nggih, bojone jeneng kadang ngeten, bapak-bapak niku wong wedok ki ngambekan, wong wedok niku ngamukan, ngambekan mergo gorong ketemu kalih pengapesane. Semerap pengapesane. Pengapesan itu apa ya? Paham kan dia tapi nggih? Padha kaya arek bayi nangis. Bayi niki akan dia menangis terus sampai dekne ketemu kalih pengapesane. Penting. Gak kira meneng. Napa bahasa yang lebih sopan selain niku napa? Mimi. Nah. Bayi dia tidak akan diam dari nangisnya kalau dia belum ketemu pengapesannya. Paham ya Bu? Padha karo wong wedok dia tidak akan diam ngomel terus kalau dia belum ketemu pengapesannya. Ono wong wedok niku macem-macem. Dadi nek wong wedok niku biasane gak patek akeh omong, niku biasane pas duit akeh. Mengko lek gak dijatah pirang-pirang wulan utawa gak dijatah pirang-pirang minggu biasane mlakune wis ejis. Biasane. Jadi nyun sewu, laki-laki kudu cerdas. Nek wayahe ibu-ibu niki pas lagi sledot, encap-encap gak karu-karuan ngambek pun ketika longgo nanggone kasur sampean bleki dhuwit. Blek. Wis. Manten-manten jenengan tinggal metu 15 menit ae. Sampeyan tinggal cangkrokan nanggone ngarepe omah. Engko lak mlaku kelewas. Engko lak mlaku kelewas. Piye dikekno teh apa-apa? Sampun tenang sedaya. Monggo sing dereng tenang rumiyin. Mados panggen sing PW. Jenengan berdiri ngoten mboten napa-napa. Mantuke ambek gres. Sampun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan sing kepengin foto kula nang difoto rumiyin. Monggo, tapi mangke setelah itu salame kula dijawab nggih. Sedaya kata sing mboten jawab salam mergo umeg HP-ne. Mangke jenengan foto rumiyin terus mantun ngoten fokus teng kula nggih. Ya monggo. Sampun. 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 Berenya. Sampun. Sampun nggih. Mencane sawara nek ayu golek tunggale. Sampun.
Sampun nggih. Sampun menang sedaya. Nggih, berdiri toh. Nggih, tenang nggih, sabar nggih. Monggo sedaya fokus teng kula, mangke sedaya moto kula bapake moto bapak-bapak iki. Ya cek getune. Iya, apa dicilik no? Apa dikecilkan? Dikecilkan mawon. Nggih sakjane sumuk tapi nggih timbangane teng mek lho. Sesuai prediksi tendene meja kula ternyata gak ono ngombene, untung kula nggawa dhewe. Mana pokok dikeploki apa? Ayo ngombene. Astagfirullah. Lumayan. Monggo sedaya fokus nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa kula cek semangat riyen nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Muhammad. Kula nangis pindah malih ini jangkep pika sedaya jawabe ngombene nduki nggih wetan jane oh pancene banyu putih tok ngoten nggih oh hemat
Nggih, nggih. Monggo sedaya dijawab uluk salam hukume sunah, jawab salam hukume jenengan lak paham basa kula to nggih? Nak tem mriki ngapak napa mboten? Mboten, basane padha nggih. Cuman kula nek basane Surabaya ya rada alus timbangan. Monggo saya tenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqul khaira illallah. Bismillah ma sya'allah la yasrifus syai'a illallah. Bismillah ma sya'allah wa kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sesepuh lan pini sepuh, para penyanyi, para kiai ingkang kula mulyakaken, sarta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun, wabil khusus segenap takmir mushola, takmir mushola, takmir mushola Nurul Hidayah ingkang kula hormati sedaya pengurus uga panitia acara pengawasan siang menika, ingkang kula hormati sedaya para banom sahabat IPNU, IPPNU serta para banser dan watser ingkang kula hormati. Wabil khusus kula nyuwun agungipun pangapunten kalih ibu sebelah kiri sing gendong yoga wau sing kesaduk-saduk, kula nyuwun ngapunten nggih Bu, sebab mriki mboten wonten sing badhe niat elek, mboten wonten. Niate banser nggih apik ngawal kula ben kula mboten diseruduk tiang-tiang. Soale kodhonge kula nate badhe mbrodol Bu. Kodhonge kula badhe mbrodol saking cinta ibu-ibu kalih kula. Tapi nggih mboten napa-napa, niate banser nggih apik ngawal kula, cuman niku wau mboten sengaja ternyata wonten ibu-ibu di bawah sing gendong anak lare gendong bayi niku wau koyoke nggih kesaduk-saduk keperubut kalih tiang-tiang. Bu estu kula nyuwun pangapunten nggih Bu nggih. Sedaya mboten wonten sing niat elek. Matur nuwun banser kula sampun dibantu diamankan ibu-ibu dan watser serta ibu-ibu panitia. Ingkang kula hormati Bapak Haji Mazadi selaku nggih sudah sabar nggih kula absen riyin. Ingkang kula hormati Bapak Haji Mazadi, Bapak Sunoto, Bapak Sutoyo, Bapak Ustadz Saiful Qomar selaku pengurus Mushola Nurul Hidayah. Ingkang kula hormati Bapak Rustono, Bapak Tasirul Huda. Oh, Bapak Rustono selaku ketua panitia. Bapak Rustono pundi? Oh, nyelempet. Ingkang kula hormati Bapak Tasirul Huda selaku ketua jamaah pemuda Nurul Hidayah. Ingkang kula hormati Ibu Kustia selaku ketua jamaah pemudi Nurul Hidayah. Ingkang kula hormati Bapak Agus Setiawan SC selaku lurah atau kepala desa Bligo. Oh, batik merah nggih. Ingkang kula hormati Bapak Aibtu Didik Bagia S selaku Babin Kamtipnas Kaptim. Babin Kamtipmas Kelurahan Bligo. Ingkang kula hormati Bapak Aibtu. Ingkang mana pokok mencek ngono.
Ingkang kula hormati Bapak Sumarno selaku Babinsa Kelurahan Bligo, ingkang kula hormati Kiai Irham, ingkang kula hormati Kiai Ihram selaku Ketua Nahdlatul Ulama Ranting Kelurahan Bligo, ingkang kula hormati Habib Naufal Al-Atos, Kiai Zainuri, Abah Kiai Haji Sotikun, ingkang kula hormati boten Bu niki sebagai bentuk penghormatan kula. Ingkang kula hormati Habib Naufal Al-Atos, Kiai Zainuri, Abah Kiai Haji Sotikun, Abah Haji Farid Azhari, Abah Kiai Haji Furqon, Abah Afif Mubarak Sunoto, pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Bligo. Sedaya tokoh masyarakat ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Para bapak ibu ingkang dimulyakaken kalian Allah, ditungakno ga ono sing amin blas. Saderengipun monggo kula jenengan muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sebab siang menika kula jenengan saged nderekaken acara kanthi kawontenan sehat walafiat. Wong muni amin ya abot gak betah. Sehat walafiat, duitnya akeh, utangi lunas, ngono akas. Semoga yang hadir banyak rizkinya, barokah umurnya, solih-solihah keturunannya, mulia akhlaknya. Semoga yang belum nikah cepat jodohnya, dan yang tua-tua semoga cepat taubatnya. Sopo ngomong matinya itu, semoga cepat taubatnya. Sedaya ingkang tamat hadir temriki, alhamdulillah puji syukur bisa bertemu kali kula. Insyaallah sedaya sampun kenal kali kula nggih. Sampun. Shalawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kita tahu bahwa tanpa sholawat, sholat kita tidak sah. Leres Bu? Tanpa sholawat, doa kita tidak diijabah oleh Allah. Tanpa sholawat, ibadah kita sholat sebagai ibadah utama. Pengen tuh gak mari-mari Pak. Sholat sebagai ibadah utama kita sebagai umat Islam, tanpa sholawat tidak diterima oleh Allah dan tidak sah. Maka harus diperhatikan, jangan sampai ketika sholat kula jenengan ngeliwatno sing jenenge tanpa sholawat ibadah kita tidak sah, sholat kita tidak sah. Padahal sholat adalah ibadah utama. Kalau sholatnya saja tidak sah, berarti Islamnya juga tidak sah. Kalau Islamnya tidak sah, berarti masuk neraka. Maka sedaya kula suwun sing sregep maca selawat ngoten nggih Bu nggih. Satu-satunya amalan yang dimana Allah memerintahkan tapi Allah juga ikut melakukan. Allah nyuruh kita sholat, Allah ngengken kula sembayang, kula jenengan sembayang, Allah boten sembayang. Allah ngengken kula jenengan zakat, Allah boten zakat. Allah ngengken kula jenengan poso, Allah boten poso. Tapi Allah ngengken kula jenengan maca sholawat, Gusti Allah niku nggih maos sholawat. Sholawat, ayo sholawat, wong Gusti Allah. Satu-satunya amalan yang diperintahkan oleh Allah tapi Allah juga ikut melaksanakan, yakni maca sholawat. Maka kula kepengin dalu menika astagfirullahaladzim
Kula kebiasaan malam Ibu. Maka kula kepengen siang menika kula jenengan mulai percakapan kita pada siang hari ini dengan bacaan sholawat. Ngoten nggih? Sedaya kula suwun khusyuk tanpa banjari, tanpa backing, namung ada suaranya kula mawon kali suarane jenengan. Siap Bu? Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula nyuwun kerjasamanya jenengan fokus ten kula nggih. Sedaya serius nggih. Serius, mriki sedaya fokus ten kula serius. Niate digantos. Nek kala nek wau niate nyawang kula, budal iki mau nyawang ning Umi, niate diganti nggih. Nggih. Niku wau budal niat apa? Lho kan gak lido. Niatnya diganti, niat ngaji golek ilmu. Ngoten nggih Bu? Niat ngaji, niat golek ilmu. Ngoten nggih? Siap? Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula hormati, muridé Sayyidina Ali nate tanglet tenggene Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kira-kira wedang jaheku teko kapan? Oh niki sampun dugi. Ini belajarnya ya badan apa namanya matur nuwun sajane kopi sih sampun mboten fokus maling nggih. Muridnya Sayyidina Ali jenengan semerap Sayyidina Ali niku sinten Bu? Sayyidina Ali niku sinten? Mboten semerap. Astagfirullahaladzim. Abdalul Fikri Fa'lam annahu. Sahabat Ali itu salah satu sahabat
sahabatnya Nabi. Ada 4 sahabat Nabi yang paling dekat, sinten Bu? Abu Bakar, Utsman, Umar, Ali. Sahabat Ali ini pernah ditanyai oleh muridnya, Pak saknom sing kono gak ketok kula. Pernah ditanyai kalih muridnya, Guru, ibadah apakah yang paling baik? Ya Guru, ibadah nopo sing paling apik? Jawabannya Sayyidina Ali nopo? Ibadah sing paling apik niku ibadah sing diterima kalih Gusti Allah. Kadang-kadang kula jenengan niki amalane wis kadung kata, wis gak karu-karuan, ibadah nopo mawon dilakoni, tapi nek gak diterima kalih Gusti Allah nggih percuma. Mulane kula jenengan nek ibadah niku mengharap ya Allah jenengan terima ibadah kula. Ngoten nggih Bu nggih? Sebab napa? Wong niku sampai ngeten. Jenengan kalau tahu Abu Nawas itu sampai membuat syair Ilahi las tulil firdausi a'la wala aqwa ala naril jahimi, sampai damel syair kados ngoten. Kenapa? Karena Abu Nawas rumangsa dosane akeh, ibadahe mek titik, mbuh ikut diterima mbuh gak, makane syair ya napa? Kok iso ciye lho? Seneni bojone. Bojone teng ajeng. Pundi? Ngapunten nggih Bu. Tiang-tiang lho cie-cie. Tapi lek kurang nggih mboten apa sih. Boten. Lo. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, ngapunten nggih. Namung intermezzo, guyon mawon. Jadi lebokno ati. Kok nek dilebokno ati ki mulih dadi bobor. Jadi nyuwun sewu, Abu Nawas buat syair itu artinya bagaimana? Ya Allah, saya ingin sekali masuk surga, tapi saya merasa tidak pantas. Tapi ya Allah, jangan Engkau masukkan aku ke neraka ya Allah, karena aku tidak kuat oleh panasnya api neraka. Jawabannya Gusti Allah, terus awakmu njaluk nang ndi? Nggih kula tak jandonan ambek malaikat ae. Terus si Abu Nawas niku kados ngoten. Sebab nopo Abu Nawas tahu bahwa ada ibadah-ibadah sing niku masih dilakoni karo getu nek gak diterima karo Gusti Allah nggih percuma. Tapi nyuwun sewu Bu, di dalam kitab Bidayatul Hidayah, jenengan tahu kitab Bidayatul Hidayah Bu? Mboten. Nek channel YouTube kula semerap. Jaluk subscribe. Jadi di dalam kitab Bidayatul Hidayah itu ada cerita, nyuwun sewu, ada Mu'adz bin Jabal itu tanya kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, siapakah yang akan masuk surga? Siapakah yang melakukan ibadah terbaik? Nyuwun sewu Mu'adz, ini ternyata di dalam kitab Bidayatul Hidayah itu diceritakan ada sakdoronge Gusti Allah niki nyiptakno alam kabeh. Gusti Allah niku nyiptakno 7 surga, 7 langit. Langit, semerap langit ya Bu? Langit tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 langit dan 7 tingkatan. Ngapunten nyuwun sewu Bu, di dalam 7 tingkatan ini ternyata Allah juga menciptakan malaikat sendiri-sendiri jumlahnya ono 7. Jadi setiap langit niki wonten malaikate dewe-dewe. Siji sampai 7 wonten malaikate dewe-dewe. Lalu awak dewe ketika naik ke langit pertama, ketika masuk surga, ada orang itu dibuka amale, jadi dicek rien. Nek kate munggah nanggone langit ke-7, dicek amale rien. Kira-kira abotan amale napa dosane? Ngaten. Paham nggih Bu? Di lantai pertama wonten tiyang niku ngethukno bukune. Niki buku kula, dicek karo malaikat. Balekno bukune.
Napa kaget ya? Ngapunten. Balekno bukune. Wis uncalno nang gone wajahe. Terus mantep ngoten tanglet, sinten niku Kanjeng Nabi itu adalah orang-orang yang beribadah tapi masih suka rasan-rasan wong. Ya aku. Rasan-rasan itu bahasa Indonesianya. Gak usah didaleki lagi mboten semerap. Rasan-rasan, dadi nyun sewu wonge ibadah tapi sik tega ngomongno dolore dhewe. Tapi sik tega ngrasani wong sing biasane rawan rasan-rasan nih bapak-bapak atau ibu-ibu. Ibu-ibu ini sing paling rawan rasan-rasan. Karena apa? Memang wanita itu didesain niku rada akeh cocote. Enggak, ana wong wedok iku nek ngomel iku gak mandek keturun. Ngono tangi turu iso lanjutno maneh dengan topik yang sama dan pembicaraan yang sama. Ngono wong wedok. Makanya bapak-bapak, nek ana wong wedok ngomel gak usah susah. Perempuan itu gampang kuncinya. Napa, Pak? Kayak ana duit. Dia napa mboten, Bu? Nyuwun sewu nggih, bojone jeneng kadang ngeten, bapak-bapak niku wong wedok ki ngambekan, wong wedok niku ngamukan, ngambekan mergo gorong ketemu kalih pengapesane. Semerap pengapesane. Pengapesan itu apa ya? Paham kan dia tapi nggih? Padha kaya arek bayi nangis. Bayi niki akan dia menangis terus sampai dekne ketemu kali pengapesane. Penting. Gak kira meneng. Napa bahasa yang lebih sopan selain niku napa? Mimi. Nah. Bayi dia tidak akan diam dari nangisnya kalau dia belum ketemu pengapesannya. Paham ya, Bu? Padha karo wong wedok dia tidak akan diam ngomel terus kalau dia belum ketemu pengapesannya. Ono wong wedok niku macem-macem. Dadi nek wong wedok niku biasane gak patek akeh omong, niku biasane pas duit akeh. Mengko lek gak dijatah pirang-pirang wulan utawa gak dijatah pirang-pirang minggu biasane mlakune wis cis. Biasane. Jadi nyun sewu, laki-laki kudu cerdas. Nek wayahe ibu-ibu niki pas lagi sledot, encap-encap gak karo-karuan ngambek pun ketika longgo nanggone kasur sampean bleki dhuwit. Blek wis. Manten-manten jenengan tinggal metu 15 menit ae. Sampeyan tinggal cangkrokan nanggone ngarepe omah. Engko lak mlaku klewas. Engko lak mlaku klewas. Piye dikekno teh apa-apa? Dia apa mboten? Wis gampang mawon. Jadi sing paling rawan gak iso njaga lambene niku wong wedok kadang-kadang nek wis kadung ngomongi ngalor ngidul, kadang ngerasani yo gak ndelok sinten sing dirasani, maratuwa kadang dirasani, gurune kadang yo dirasani. Ya apa iki guru ngajine anakku? Ya ono yaene anakku gak pinter-pinter. Ayo temeriki ngoten apa mboten? Mboten nggih? Oh nggih tibake nggih, wonge nggih kodho ireng. Jenengan kalau tahu ada lagunya Irama niku ngeten. Lidah itu sangat tajam, tajamnya melebihi tajam. Sing seru ngono lho Bu, nek nyanyi ku sing tegen ngono lho. Pedang, sakit mboten? Lidah itu sangat tajam, tajamnya melebihi pedang. Tapi tetap medang ya pedang.
Mboten napa-napa. Setelah itu manten ngoten, ketika di langit kedua wonten malaikat maneh. Jadi ada orang lagi ketika lewat di langit pertama niki lolos, tapi ketika di langit kedua dia tidak lolos. Jare malaikat, balekno buka amale, balekno wes iki lho uncalno nang gone wajahe. Manten ngaten apa Bu? Ternyata yang kedua ini adalah orang-orang yang ahli ibadah, tapi nyun sewu ibadahe mergo golek donya. Ibadahe mergo gak mergo Gusti Allah. Wong ibadah gak mergo Gusti Allah niku nggih mboten angsal akhirat, oleh dunya tok. Ana wong niku poso sedina sewengi, poso terus mute gak karo-karuan tapi ben oleh keris. Berarti ibadahe mergo dunya. Ibadahe nggih mung mergo Gusti Allah. Nyun sewu, kula paringi contoh mawon nggih. Contoh cerita. Misale ana rondo. Kok iso uhui lho. Ana rondo, ada janda. Sik talah. Pak, iling umur, Pak. Ada janda, rondo niki ayu, soge, masya Allah juragan. Enak ibu nih. Rondo niki ayu, soge, juragan. Mantun ngoten, ada laki-laki niki seneng. Tapi senengnya nek dek ini senengi ikhlas, mergo memang seneng Bu. Jadi dia tidak mengharapkan apa-apa dan tidak berharap wong wedok niki seneng balik. Dia ikhlas seneng nanggone rondo niki wau. Anggaplah rondone niki wau jenenge Umi. Jangan bersiul. Buat tenang sama. Jangan bersiul nggih, mboten parah. Mantun ngoten, dadak wong lanang niki wau senenge ikhlas, mboten krana napa-napa. Nggih mung mergo seneng tok. Cinta kali rondoe. Nyun sewu, dia akhirnya apa? Melamar kerja. Kebetulan rondone niki wau lagi ndolek kerja, lagi ndolek niki lho tukang kebun, resik-resik omah ngoten niku. Mantun ngoten, ternyata ketika dia sudah bekerja, kinerjanya bagus luar biasa. Sing mbok rondo niki wau akhirnya napa? Maringi gaji. Ki lho Mas, tak kei gaji. Ternyata jawabannya napa? Gak. Aku nang kene ku ikhlas. Nang kene aku mek kepengin ngelegakno atimu. Aku nang kene mergo seneng karo awakmu. Aku mergo duwe perasaan karo awakmu. Akhirnya napa Bu, rondone gak iso turu sedina sewengi. Bahaya. Rondone gak iso turu sedina sewengi kepikiran. Mantun ngoten isuke rondone ngomong nanggone Mas iku mau, nanggone wong sing lanang sing seneng niku mau, Mas. Apa sing sampean omongno iku wingi ku temenan ta? Iya, Dek, temenan. Memang ya jenenge wong cinta nggih Bu. Nek wong jenenge cinta niku Mas yo pegele kaya apa ngresiki yo Mas sembarang kalian Mas yo gak dibayar. Wong jenenge cinta. Wong nek wis kadung cinta, ada dua orang sepasang jatuh cinta, tai kucing rasa coklat. Nek wis kadung cinta Mas yo sing wedok eleke kaya apa, gembrote kaya apa, gedene sak gentong. Tapi nek wis kadung cinta, Dek, kamu cuantik langsing bagaikan artis. Mergo wis kadung cinta Bu. Nek cinta iki ketutupan kabeh. Mas yo sing wedok gedhe ngono mari ngono. Mas, aku ingin jalan-jalan naik sepeda ke gunung. Mari ngono digonceng. Iya Dek, tak gonceng Dek, digonceng numpak peda. Berat ya Mas? Enggak Dek. Apa aku turun aja Mas? Gak usah. Gak apa-apa ta Mas, gak apa-apa. Roro jebol ae kadae. Mergo wis kadung cinta. Ngaten-ngaten akhirnya apa Bu?
setelah mbok rondoe niki wau ngomong nanggone Mas, Mas, nek pancen sampean seneng aku, ayo awak dhewe rabi ae ta. Manten ngoten akhirnya napa Bu, mergo sing lanang niki ikhlas, kerjane nggih ikhlas, manten ngoten ngelindungi, gak oleh rondone tok, ya oleh rondone, ya oleh dunyane, ya oleh jabatane. Makanya kula jenengan nek ibadah sing ikhlas, ojo krana donya. Nyun sewu kalau jenengan tahu di dalam doa iftitah sing biasane kula waos nek pas pengaosan, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niku nek diartekno ngeten, salat kula, ibadah kula, gesang kula, pejah kula, kula pasrah dateng mara. Kula pasrah dateng Gusti. Jadi wis niatno urip kula jenengan iki wis gawe ibadah tok, tangi turu ibadah. Tangi turu nek wong niku semerap bahwa hidupnya digunakan untuk ibadah, tangi turu dene wis ibadah Bu. Alhamdulillah maca donga. Matur ngoten. Sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam الشرف والقرب طبعا. Allahumma sholli ala Muhammad. Nih monggo lintang rumiyin. Lanjut Bu. Jenengan kiat sampai jam pinten? Rego A sampai jam pinten? Maghrib. Rego B sampai jam pinten? Sampai benjing-injing? Sampai ngenjang? Ngenjang niku napa? Oh seso. Mriki. Oh subuh. Nggih. Bu jenengan titeni nggih sing ngomong iki mau sampai subuh. Sama gak kate salat asar lah, Bu. Lagi M. Iki sakmene M kabeh.
Males. Astagfirullahaladzim. Nyun sewu Bu, kula jenengan urip niki dinggo ibadah, tapi ibadahe kudu merga Gusti Allah. Ojo krana golek dunya jenengan ibadah. Carane ya napa? Ibadah niki jenengan terus tingkatkan, ngoten nggih? Jadi diakui atau tidak imane kula jenengan niki nggih kadang munggah kadang medun. Nggih napa mboten? Al iman yazidu wa yanqus. Iman itu kadang naik kadang turun. Carane ya napa cekne kula jenengan tetep sregep ibadah terus, carane ojo mandek oleh golek ilmu. Sebab napa? Ibadahnya orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu itu jauh berbeda. Wis jelas beda, padha-padha ibadahe, tapi sing siji gak ngerti ilmune, siji ngerti ilmune, sing gak ngerti ilmune gak wudu. Sah napa mboten? Mboten. Makane ojo sampai mandek oleh golek ilmu. Ngaji dimanapun jenengan berada, ngaji niku tidak terpaut umur. Jadi nyun sewu jenengan nek ngaji model kados tenggene madrasah diniyah, tenggene TPQ niku kan ngedep buku, ngedep kitab, ngoten nggih. Nah, dadi beda nek ngajine jenengan niki dikengen ngedep kitab, ngedep buku yo ngantuk. Nggih napa mboten? Tapi jangan sampai mandek oleh jenengan golek ilmu, oleh jenengan ngaji. Allahumma sholli ala Muhammad. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi, sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengaken ngaji. Gatekno sira kabeh ing zamane Kanjeng iki piye ya banjari kula nyanyi gak ditakuni Abrono ya Allahumma sholli ala Muhammad. Batekno sira kabeh kalau sama prima Bu, jenengan sing semangat nggih. Nek jenengan semangat, kula nggih semangat. Guru Banjari, ayo jenengan sing semangat. Sing keri cokot boyo. Sebelah mriki bareng-bareng. Sing keri cokot boyo. Monggo. Sing keri cokot boyo. Cokot boyo pisan ka. Sing keri cokot boyo. Yo. Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Mangke nek jenengan nang omah ditakoni kali tanggane mau ngaji oleh apa jawaban sing keri cokot boyo.
maksudnya nopo ojo sampai jenengan niku mandek oleh golek ilmu ngoten ya Bu nggih. Sebab dengan ilmu niki menyundang ibadahnya kula jenengan akhirnya ngerti, oh sebelum sholat itu harus begini dulu lah, pokoknya cokot boyo jadi apa Allahumma sholli ala Muhammad. Di surga, di langit yang pertama wonten tiyang niku langit pertama lulus, langit kedua lulus, ketika di langit ketiga dikangen balik kalih malaikat gak lulus. Mergo napa? Wong niki duwe sifat sing jenenge sifat sombong. Napa Bu? Jenengan seneng napa mboten kalih tiyang sing duwe sifat sombong? Mboten wonten sing pantes sombong kejaba Gusti. Wal kibriya uli rabbina sifatun bihi mahsusatun. Niku wonten lanjutane, dadi nyun sewu mboten wonten sing pantes sombong kecuali Gusti. Sing pantes sombong namung Gusti Allah, sebab sing ngekeki urip niku nggih Gusti Allah. Kula jenengan mboten pantes sombong, tidak ada yang pantes sombong. Dokter gak oleh sombong, kula gak oleh sombong, guru gak oleh sombong, mboten wonten sing pantes sombong. Guru gak oleh sombong sebab guru nggih butuh murid. Gak ana murid, sapa sing kate diajar? Diulang. Dokter gak oleh sombong sebab dokter nggih butuh pasien. Gak ana pasien, mosok kate nyuntiki bojone tok. Mboten wonten sing pantes sombong kejaba Gusti. Ojo dokter, ojo wak guru, kula mawon mboten angsal sombong. Sebab napa kula nggih butuh jenengan. Masa jenengan gak ndugi kula ceramah, kan kaya wong gendeng. Semua tetap saling membutuhkan, mboten wonten sing pantes sombong. Sing pantes sombong niku namung Gusti. Ojo dokter, ojo guru, ojo kula. Wak mudin mboten pantes sombong sebab wak mudin ya butuh wong mati. Wak mudin kono wong mati, mosok katene ngedusi PT. Wak mudin dugi. Mboten nggih? Aman. Kula nggak ada derek niku mudin ditakoni, Den ya apa kabare Den? Sepi. Tidak ada yang pantas sombong kecuali Gusti Allah. Sing pantas sombong namung Gusti Allah. Nyun sewu kula jenengan gandolan nggih namung tenggene Gusti Allah. Jangan gandolan kepada selain Allah. Kadang wonten tiyang kena masalah melayune nanggone dukun. Wonten apa kata? Nggih, mriki wonten tiyange. Wonten dugi nggih kodhong ireng. Biru. Melayune nanggone Gusti Allah. Mun nang Gusti Allah tok, jangan pernah bergantung kepada selain Allah. Bergantung kepada selain Allah siap-siap kecewa. Karena Allah satu-satunya yang paling setia. Tidak ada yang lebih setia kecuali Allah. Bojone jenengan tidak. Bojone jenengan itu setia kalian jenengan, mergo jenengan tasih urip. Nek jenengan sampun mati ya. Hah? Amin. Ya paling sedih kayak formalitas. Sedih sak minggu, rong minggu lah. Ya mentok sak ulan nggih. Nggih mari ngono ya. Lho kalau bapak-bapak lho. Nggih, ya gawe pantes-pantesan tok sedine. Baru sekarang aku rasakan tak punya istri, rasanya kesepian. Tiada ora usah ditabui lah iki. Nak sholawatan ditabui. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh serta kasih sayang. Di jamaah apa kok pinter-pinter ini? Barulah 1 bulan, oh aku ditinggalkan, aku sudah tak
hindari godaan setan preket. Kayak to ngoten niku sing wedok nyauti nanggone kuburan, aku tak percaya kalau kau kesepian sejak ku masih ada, kau senang bergendang. Katanya kerja malam, tak taunya selingkuhan. Aku sudah tak tahan digenggam kericuhan. Ya Allah, ya Rabbi, ku mati bunuh diri. Tiada yang lebih setia kecuali Allah. Makanya bergantung cuma kepada Allah. Kantil no ati nanggone Gusti jenengan dikai masalah, masalah itu yang beri Allah, dan yang menyelesaikan juga pasti Allah. Manusia itu cuma perantara. Insya Allah nek kali Gusti Allah semuanya aman. Gelap Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten Bu, sifat sombong niku juga bisa menghalangi kula jenengan ketika beribadah. Lho kok saged nggih? Nyuwun sewu, jenengan nek gak ada sifat sombong, nek wis sombong, kadang-kadang wong niku sombong, mantun ngoten wis gak gelem ngaji. Sombong rumangsa pinter, akhirnya gak gelem ngaji. Tiyang niku sombong padha kaya niki lho, pelem. Jerone pelem niki napa? Biji pelem niki lho Bu, napa namine? Parok. Katok. Sing temen ya Bu, kerok. Nah, napa Bu? Napa Bu? Napa Bu? Katok. Nah, tapi ini bosone katok. Kok gak enak ya? Ngene temen bosone wong Pekalongan. Oke toh. Wes ikulah pokoknya. Niki loh bijinya mangga. Apa sih Bu? Pelak ning pelak. Oh pelak. Kok ketok-ketok itu? Pelak. Ketok. Kok sih ketok-ketok? Ya wis katok. Wis melu. Katok. Ngene temen wong Pekalongan. Jenengan kalau tahu katok serba salah. Jadi wong niku nek sombong saged contohnya jenengan semerap katok niki gak enak Bu. Wis pelok ae pelok. Lah ya paham nggih? Pelok.
bawah dekne bisa tumbuh menjadi pohon, menjadi tumbuhan. Nggih napa mboten? Tapi ketika pelok iki wau sombong, janggreng ae nang gone ndokore piring. Suwe-suwe gawe. Nah, wis gak kula timbangane adaptasi suwe ambek bahasane katok-katok. Jadi ojo sampai jenengan niku nggak ada sifat sombong. Golek ilmu mawon niku nggih mboten asal, Bu. Sombong niku mboten asal. Kula ceritani niki pengalaman pribadi kula yang sangat saya sesali sampai sekarang. Jadi saya itu pernah ngaji nanggone guru kula di pesantren. Ngaji. Guru kula itu selalu setiap selesai majelisan, setiap selesai majelis taklim, ketika selesai mencari ngaji, nggih monggo liwat riyen. Mboten Bu, ayo kula. DPDC. Ora sombong. Ngenteni sampean sing ngelem, gak ono sing ngelem, tak elem dhewe. Jadi nyun sewu. Nyun 1.000. Boh wis. Jadi saya itu dulu itu ngaji tenggene pesantren, ada guru saya. Niki sangat saya sesali sampai sekarang. Guru kula itu setiap selesai majelis taklim itu selalu membacakan syairnya Imam Syauqi. Syair ini ternyata sering dibawakan juga kali Gus Dur. Jadi saben mari majelis taklim kuwi mesti sing diwaca kuwi. Sampai suatu ketika saya itu wadul ke ayah saya. Wadul itu apa? Saya itu paham lah nggih? Saya itu wadul ke ayah saya. Saya wadul gini, ya guru iku lho ya, ustaz iku lho ya. Nek ngajiku mesti sing diwaca akhirnya ku mesti syairiku wae. Aku sampai bosen. Oh, masya Allah kalau didukani Bu kali ayah kula. Semerap bosa didukani. Didukani niku diseneni. Ayah kula iki mboten nate Bu ngomong tenggene kula rada kasar titik ngoten mboten nate. Pas niku kula rumong saya kula iki rada nggawe nada tinggi. Wah, gak oleh ngono ku Mbak. Iku dudu akhlake wong golek ilmu. Akhlake wong golek ilmu ku gak ngono. Sampeyan nek wis rumangsa kaya nggih ngoten niku lak berarti rumangsa iso to Bu nggih. Wis rumangsa iso. Oh, iki wis iso aku. Wingi wis iso iki wis mari iki wis mari kula didukane ayah kula. Niku dudu akhlake wong golek ilmu. Akhlake wong golek ilmu niku ngerungokno apapun yang disampaikan oleh gurune sampean. Niku kula sesali sampai sekarang, matur ngoten kula nangis, kula njaluk sepuro nanggone guru kula. Njaluk sepuro sampai nangis-nangis Bu, nyuwun sewu sampai detik ini syair niku niki terekam jelas tenggene utek kula. Sing paling kula eling-eling nggih syair niku. Mergo napa? Sering dibolan, Mbak. Sering dibolan-baleni. Mulane mboten asal Bu, wonten sifat sombong niku ketika golek ilmu, sombong dalam hal apapun mboten asal. Nyun sewu, tiang niku bisa karena terbiasa. Wong niku pinter, mergo kakean dibolan-baleni. Nyun sewu, jenengan jangan dihafalkan perkataan saya, perhatikan saja, nggih Bu nggih. Fokus sedaya nggih. Halo. Sumuk Bu. Adem. Nggih. Loh, majelis taklim ngeten iki Bu, niku ibarat taman surga yang ada di dunia. Sebelah kono nyaut taman surga apa nih mambu kelek kecup. Ya, majelis ilmu niku taman surga. Jadi nyuwun sewu, kula kok ngomong apa? Oke, jenengan perhatikan, rek sampai bingung. Jenengan perhatikan saja, tidak usah dihafalkan, nggih? Siap? Kelambi terop sound system. Kelambi kursi meja. Kelambi jahe banyu putih. Kelambi HP kamera. Sing paling jenengan eling-eling napa? Mbah Bu,
mboten? Jadi kita itu hafal karena sering diulang. Kula baleni malih nggih. Tidak usah dihafalkan kata-kata saya. Klambi, sound system, karpet, klambi, sandal, gamis, klambi, kudung, bros, sing paling jenengan apal napa? Mergo sering diulang. Ilmu niku iso ceket. Nek tiyang niku sering mengulang-ulang. Namanya napa? Mutolaah, mengulang kembali apa yang sudah dipelajari. Maka nyon sewu jenengan ojo sampai duweni sifat sombong dalam hal mencari ilmu pun ojo sampai aku wis iso, ojo sampai ngoten nggih Bu nggih. Jangan sampai jenengan mandek oleh golek ilmu. Nek jenengan tahu ada siiran, ingatlah kawan akan hari depanmu kelak, semerap boten. Nek ngeten rungkat. Astagfirullahaladzim. Ingatlah kawan akan hari depanmu kelak. Gunakan waktu untuk menuntut ilmu. Tiada tempat untuk mencurahkan. Kok tutup mencurahkan? Wes pokoknya akhirnya ngeten, menuntut ilmu. Sakit Bu? Sakit. Tak nggih. Ya bareng-bareng. Bisa enggak saya? Iya, tepuk tangan untuk kita semua. Dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Tinggali jamnya. Sampai jam 5. Anten semeriki sampai jam 5 nggih? Kula boleh. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama dalam acara apa ini? Pengaosan, mugi-mugi barokah manfaat secuil dari kula, mugi-mugi jenengan saged mengamalkan. Ngoten nggih Bu nggih. Nyuwun sewu, kula pepeleng malih tenggene jenengan. Segala yang saya omongkan, yang saya ucapkan, jenengan anggap mawon lambene kula niki selete petik. Anggap saja selete petik, nek ono apike jenengan anggap metune endok, nek ono eleke jenengan anggap metune telek. Bukan apa-apa, kula ikhlas. Ngaten nggih Bu nggih. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sadurunge ditutup doa tak dungakno sandale ilang. Nggih. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Siap Bu? Sebab ketika kita mendatangi suatu majelis sebenarnya pungkasannya itu ada di doa. Maka ada yang doa piyambak jenengan sedaya muhasabah nanggone awake dhewe-dhewe. Ngoten nggih Bu nggih. Bu nyuwun sewu saderenge kula tutup kula badhe nyuwun barokah Fatihah. Sing pertama kagem almarhum ayah kula. Sing kedua kagem ibu kula. Mboten apa-apa nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah kangge kita sedaya mugi-mugi diparingi sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kathah halal barokah, lunas utangi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula nyuwun agungipun pangapunten
Jangan lupa jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Mangke wonten sing doa monggo sedaya muhasabah. Ngoten nggih. Kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten bahasa kula sing radi mboten sopan atau tidak pantas atau wonten bahasa-bahasa kula sing kurang pas, kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.